lho kaya seret reso. Yen aku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate Pak Dewanto sini, Minara sini Pak Dewanto. bebarengan nang gedung opo Saiki adoh papani kabar kepiye aku tansah tuanku muga liya dina bisa ketemu Jen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa jane lagunya HEC apa Bu Sosro? Lo mbokne dhewe Apa lho. Bu, lagune napa Bu? Matur sembah Suwun. nuwun. Ae. Iki bose iki ya tenan iki. Ae. Sesuk lho, sampean lu sesuk ngejob iki jelek nang. Ya kok to sampean lagune napa ngono? Ayo. Lae. Aja kok nyanyi kok mamike malah rusak. Panyuwunku mring sliramu Rokokno tangis sing ati Lewat angin mahaji dalu Aku titip salam kangen jroning ati Tentrem sama. yen aku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate aku tresno bebarengan nang cipine kono Neng Cibino. Saiki adoh papani kabari aku tansah bantuanku muga liya dina bisa ketemu Put. Ae lagi. Put, Dalam ibu kok ngersake ati kesiksa. ati kesiksa. Iki bablaske ati kesiksa. Ae lagi. Ngataraken sugeng sonten nggih iki Iki se Honda fotokopi Beat ini lho, Put, bos Honda mall Beat Rebo iki. matur Honda Beat wis payu. Monggo. Iya. Ah, aku salah milih lagu sini HE kok. Ae Lah lagi. iya. Wes bener kuwi Mas. Salah
Salah milih lagu. Iki bos Ki anu napa bos Ki? Mas Ki, empun. Mas Ledeng ya wis. Panyuwun hukuming sliramu. Ayo, buri kene. Spesial buat ibu. Saya duwe ati kesiksa. Dulur-dulur males bangun. Sehat-sehat selalu berkah barokah. Ibu bapak sehat-sehat selalu nggih. Apa kabeh lelakonku awet-awetku larane ngatiku urip kaya tansah ngene omah-omah wis ra ono batrope. Kembarane ibumu gak melu rene. Kok dijaluk neh iki ki. Bu Yanti sehat selalu. Kembarane Kak Teki. Kamu gak kesini Kak. Kamu gak kangen sama kembaranmu. Kurang satu loh. Iki lho. Kok yo sik diputer neh, engko ping pisane iki spesial buat ibu. Lilo atiku tu lilo. Lilo kowe dirapopo. Bangga.
Mbak, belum. Ini yang bisa Kak Teki. ngeluarin cuman Mbak Teki. Mas Mus. Moksok gak metu. Kak Nek tak Teki. tokne ngene. Kak, Tok tak tokne ngene lho. Podho-pod nasibe iki kene ndang metu. Ayo, Duduk kok karo disoting rodo. lho. Gak iso. Gak usah nyanyi, Kak Mas. Teki. Sampingi Apa? Mas Mus ki lho Apa, ki Pak D? juragane fotokopi iki. Oh ya Pak D? Allah. Mas Mul. Mas Mul, Yes, Mas Rebu monggo. Ayo Mas, Mas apa iki sini? Mas Mul. Oh iya. Mas ayo, Rebu. Mas Rebu, Mas Pak Rebu. Mus, ayo, ndang. Ndang cepet. Apa to nyanyi apa? Ini Ibu sampun Bu. Ronggeng Sampun. gunung, bablaske ronggeng gunung Siap. Mas, ya. Lelo atiku tulo. Masuk Lelo ya. kowe dirapuk liya. Nadyan Bos fotokopi. Mas Rebu, ronggeng gunung. Ayo. Mas Mus.
oplet. Lagi gak ketok iki. Mesti oplet kok nembe ketok iki nang ndi mau tak golek iki. Ibu jangan denger ya. Sesok kayak dolan nih Pak Suroto kono. Iya toh. Ibu buatan tuh moto Pak. Ibu buatan tuh moto. Antar. Ayo yo. Mas Suroto bawa mari kita sih. Adem ya Mas. Panas lho Kak aku. Enggak, aku tadi adem banget loh Mas. Berasa ada. Mergone Emang Pak cedak. Suroto bawa AC ya ke sini ya? Ya Allah. AC-ne ngene iki lho Kak. Iki kan kok digo ipit-ipit to dadi rasane adem iki. Aduh ya Allah. Aku kayak bar iki to siki ana mburine ya ana bose ya. Iya to. Wis iki jan tumplek-plek iki juragan-juragan padha anu lawuh semuanya. Mendah banyak Selamat datang ya buat Bapak DPRD Kota Bekasi, kepada Bapak Agus SE, terima kasih atas kehadirannya. Sekali lagi selamat datang kepada Bapak DPRD Kota Bekasi, Bapak Agus SE. Atas bahu. Kang
akibate aku Kata jagan ilang kok. bayangke Ben gak ilang kok. Ya gemati toh ya. Ora mungkin sampai ora gemati kalau Kak Teki. Lah iya. Kak, ini tadi juga ada informasi tadi juga Bapak Dewa tadi yang punya dangdut. Ini karena mungkin Bapak mau kondo nanti selain Oh, diputer siap. Nggih, spesial nggih. tembang-tembang dangdut kembali nanti dihadirkan bersama Yes. Chandra Pesona. Oke. Mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya sur lair putri Solesya terus bisa nyomoro dika kamesana Sambung panci dalu nggih sampun dipinari pamungkas spesial buat Mbak Lizro Tomatus Mbah Nuwun. Man, oke. Sugeng dalan. Mas Herman nggih. Ayo tuan rumah. Mas Wali. Mas Herman. Aku rep salimat dulu sama Mas Herman. Terus bangun. Ya ya iyo. Ya iyo. Ati susah. Rasa kangen ora bisa lali mung sliramu iso nambah Pak Titar. Matur sebanun. Niki- Udah AS itu Mas Bagus. Anu, niki bablaske mergo waktune rada mepet nduk puput Pak Didar Pak Didar atau Mbah Nuwun. Niki bablaske spesial ke Mas Waluyo niku ninggal katresnan. Nggih, siap. Nggih, nanti spesial buat Mas Darman 1001. Bismillah, mudah-mudahan masih cukup waktunya. Monggo. Aja semelang bagus, tresnaku iki bakal layu. Ora suwi aku bali Iso sumandi. sumandi ana ing sisi. Chandra Pesona.
Mas Sulus, niki mangke bablaske ninggal katresnan minangkani pambutan spesial buat Mas Waluyo. Ki mangke Mas Darman mangke spesial 1001. Ya, ninggal Nah, kata. ini sik cukup waktune menjelang salat asar. Ayo. Uput. Aja Kadetan matur bangun. Matur sembah nuwun nggih. Khusus panitia sedaya. Gak metu.
sledeng ngene iki lho nek metu ke. Tak diajari Mas Joko. Ya Allah, masa Allah. Ngono iki lho aku ngomyang ngono iki suweneng aku. Ya Allah tak rekam ya to, Pak. Panyuwunku pring sliramu Panyuwunku mreng sliramu